Iki lorati yo. Gene kok ngelorati gene. Ana apa? Enek apa Kakang Birmana ana apa? Yuk tak kandhani yo. Kakang Birmana iku lunga mau golek ndok roto yo tak kandhani. Golek dhuwit. Sampeyan iku isine mung dandan ning omah iso maido wong lanang. Kowe ngerti bojoku iki golek ndok roto. Apa ya mulai tau nggawa dhuwit? Apa mulai iki tau nggawa mangan kanggo Lah nyatane mulai yo ndok terus ngono kok ya. Wong wedok senengane kok rasa-rasan wong lanang ora ono Lah laro ati sampe tak rasani ya kan. Laro ati sampe. Ngrasani mono nek ngrasani apik. Wong wedok senengane nek ngrasani wong lanang mesti elek-elek wong lanang. Lho aku iki bojomu kok mbok elek-elek. Lha ya sampean kuwi apik kelakuane, apik tumindake ora bakal tak elek-elek Kakak. Lah iya. Katane sampean yo kaya ngono kok. Kene metu aku ya luru kaya kok iso. Sik. Gandeng do tukaran ayo do mlebu ae. Ana wong tukaran mbok delok. Ada mlebu. Kowe iku kudu mikir. Kudune kowe iki matur nuwun karo aku. Sik. Kenapa? Kak Isa aku kudu matur nuwun karo sampean iki sebabe opo Kakak? Nek bojo mbari ngene are. Nek bojo bagus ngene are. Kok bagus-bagus dhewe. Rumangsamu jane aku dadi bojomu iki mergo seneng ngono apa piye? Kepepet Kakak kepepet. Pepet terus. Pepet terus aku ndarep brendamen no. Rumangsamu lho kok kebagusan temen rupamu. Ini ya. Biyen lho Kakak, biyen sadurunge aku dadi bojomu. Aku iki arep dirabi kecamatan rumangsamu. Kowe apa dirabi kecamatan? Ora mbok kulemi ben anak-anak balai desa kowe. Guyum leman suman buget no. Sing karepe pegawe kecamatan pi lho Kakak. Ngono. Sampean ki ngapeli ning ngarepku saben dina saben bengi ora ono lerene. Oh tukul saking karo sampean lho dadi bojomu kok malah rekoso uripku. Alah ini bermani mletem lho. Alah. Kowe nek dirabi pegawe kecamatan pangkatem ya apa? Kowe lho ndek bojo aku untung-untungan. Lah kok iso untung iki manggon kita Kakak. Cara ora ndek bojo aku lho jajeb dodolan buethuk lho. Lah mon nek gethuke enak, gethuke paling banyak mlete. Piye? Ngono ya kok ora rumangsani kok ora eling. Ngertien gethuk blenyek lah nyatane manukmu notol yae ngono ya. Ini ya. Gethuk blenyek manukku. Wis ngertien gethuk blenyek nyatane manukmu nggone notol kok ngimele ra karuan. Anane manukku notoli gethuk sing blenyek. Mergo blenyek-blenyek lah nek gethuk iku winu. Enggak, ra yo ngono ta? Jajal piye tak totolane? Rumahsamu, Mas. Kaya Ora tanggung jawab sampean. Walah bojoku saiki awake kok lemu cah. Tak dunggung nek menawa wis seneng ati. Tapi ceti ya, Dik ya. Ora usah. Alah. Paling rayu. Alah biasane. Rayu. Ngene lho, Dik. Alah wis mepet-mepet. Wis tau Kakak, wis tau pancen sampeyan ana karepe Kowe iki kan bojo lek karo aku lek. Bojo apane? Aku anggere kesinggol niki Dik rasane mater kenyang terkenyang dadi aku. Iki lho. Nah wis sampe. Alah. Ya Allah Gusti. Ya kowe iki gak ndenggo iman piye? Sing dienggo eman iku ya apa lho Kakak? Ya. Kowe kudune matur nuwun, bola-bali tak kandhani kok iso untung-untungan kowe ndek bojo mbarike tak diagae ngene. Gagah sing gagah iki manggon ngendi to Kakak? Piye mlaku nek mbok telu aku bambangan aja sembrono kowe. Bambangan. Mlaku Sampeyan kok dadi bambangan mlakumu wae lho. Delok. Ora katon gagah. Kepengin ra? Coba tak ngerti mlakune Kakang. Bambangan nek gagah. Piye maksa tem. Ngono kok gagah wong mlakune bambangan kaya robot. Mulane bersyukur kowe ndek bojo robot kena mbok dol kowe. Gayamu ora ndek bojo aku kuatre bonding kowe. Ih, sampeyan iki ngakoni rebonding ke aku. Nyatane ora ketang aku luru ndok roto dhuwitku entek mbok urip bonding nggo sapa saleh terus. Wong golek proto nggo mangan kurang ngono dadak rebonding ke bojo. Tapi
pijeti ya, Dik ya. Ma. Alah pijeti kene. Ora usah, Kakak. Aku kudu, Dik. Ora. Aduh, mati aku. Alah ya kowe mang lak tak Kakak, wis tak kandhani ora rasa. Asli lagi. Ngamburi wae, ya kesamplek to yo ta. Nah iki kena tenan, nah iki senep pengen rasane kok. Ayo ben. Matane oke mang lak tak kandhani lah. Aku tak metu kowe ngundung-undung ning omah. Ditinggal ning omah gak gelem men melu wae. Neneh melu wae. Yo ngene iki kedadian iki kesampluk kowe. Melu isih polah terus. Oh, gak, kok ngerti nek pola? Lah memang nyatane kok polah? Pola ini pas mbok demek ngene ra pola. Oh, senengamu iso. Dek. Ngene lho, Dek. Aku iki ya ono nyaine tak ngene yo koyo bojo ta. Lah ngono kuwi lho senengane. Rayu kuwi adate Aku gak ngerayu, Dek. Maksudnya kan ngene lah. Rayu kuwi. Oh, enggak. Ki ngapa to? Jenenge karo bojo kok iso napa-napa. Piye to, Kakang? Piye rembukan sing apik to, Kakang? Jenenge wong balik Iki omah. wong ya saben dina isine kok mung padu lan padu to, Kakang. Dek. Awakmu karo sik, Dek, saiki, Dek ya. Resi aku bar kok mandike susu. Tak susu apa iku? Susu. Oh tak peselno iku lho ning ngene salon tak peselno. Ya lek tak pesel iki lho. Mau parcel ngono. Pesel. Ora pengalaman blas kok gaul lho iki. Sampeyan kuwi ora gaul. Kenapa lek? Ngantuk? Ya ngantuk lah ndang turu kowe. Ngoten wong sam. Halo Pak Parnyo. Nggih, niki bojoku, Pak. Bermani ya iki, Dek. Ayo lah. Ndane kok. Kene iki sing jenenge Bermono bojoku, sing kaya tutuk luku, Pak. Tak lukoni kapok kowe. Masa bendina ra ya mbok lukoni to, Kakak? Lho, lah wong arep barane kaya luku masa ngono. Sampeyan tutuk luku apa ora? Ya ora. Aja krasa yen ora rumasan. Ngono ya. Iso to ya. Ngene lho, Dek. Piye kakekku ngono? Nek tak pikir-pikir iki Halah. karo bojone kok gak oleh nyenggol iki lho. Wong lungguh kok petingkrangan lho, Kakak. Tak rewangi ngalor ngidul rina wengi runtus metu mata metu irung ra tak rasa ya kanggo dirimu ngono lho. Tenan to, Kakak. Mulane sangka kuwi bengi iki aku kepengin ngrasakno atimu lan atiku. Nggonku tresno karo ning sliramu iki lho. Ora ngerti cara diibaratno gunung. Alah. Gunung kembar. Wih, kembar apa iku ya? Kembar apa, Kakak? Ya mbah. Ya kembar gunung. Ngono ya, Kakak. Sampeyan ki tresno aku tenan. Ya jelas lho, Dik, wis tak rewangi. Ati loro manunggal dadi sawiji ya, Kakak. Ora bakal bisa dipisahke ya. Ya ora bakal dipisahke, ibarate wong loro iki nek wis kadung padha senenge, ibarate donya iki kaya wong loro, wong-wong iki dianggep ngontrak ngono ae. Ayo ngono. Saiki jajal ya, Kakak. Jajal kene, Dik. Umpamane, Kakak. Saumpama. Iki tembung umpama. Tembung umpama. Saumpamane aku dadi kembar, sampeyan dadi apane, Kakak? Mergo donya iki wis padha karo weke dhewe, nek kowe dadi kembang, aku ya dadi tawon, ngono. Lah kok dadi tawon, Kakak? Lah iya nek kowe dadi kembang kan aku dadi tawon. Sebab apa aku kok dadi tawon? Tapi apa, Kakak? Mergo aku ben iso ngentup terus. Lah kok topmu nek kari piye, Kakak? Piye? Topmu nek kari lho ya. Nek entupku kari, engko ya nilantupe Sunarti. Kok ben dikuwepruki ati kowe. Sampeyan kuwi lho ya. Ngene lho, Dik. Wong urip iki rasa sing neka-neka. Nek kowe kepengin ngerti sepira jroning tresnaku karo sliramu, tak buktekne bengi iki. Aku kepengin ngerti buktine tresnamu lho, Kakak. Nek cara ndangdute kae nganggo suara hati. Nganggo suara hati. Suara ati kuwi piye, Kakak? Aku kepengin ngutarakno sakjroning atiku ben kowe percaya nek aku iki tresnaku banget gedene karo sliramu. Kepengin buktekke tresnamu marang aku. Heeh. Kanthi tetembungan kang manis manggoro. Nah. Lan lumantaring tetembangan, Kakak. Kuwi sing tak karepno, Dik. Lah aku kangen suaramu lho, Kakak. Yo, ya Aku jelas. kangen nalikane sepisan aku ketemu sampeyan.
paraku matah ta. Tenan. Kaya aso juga, Kakang. Oh, kaya iso samene iki urung patek tuwa kok diarani asu. Samene iki yo jekire. Tenan aku kangen suaramu tenan. Kangen tenan to? Iya. Nek pancen kaya mengkono diajeng. Tak usah dani apa kang dadi penjalukanmu. Tak udaneni. Angine ya omongane bambangan iki ya. Usah dani ki tambani kok, Kakang. Usah dani iki tambani ya. Tak udani, Dik. Kakang, kok diudani kok terus piye? Iku lho maksudnya tak turuti iku lho. Tak udaneni. Tak udani, Dik. Bengi iki pokoke tak udan. Alamku sakarepmu, Kakang sakarepmu. Tak turuti ngono ya. Ya, ngono ya wis. Ya, rungokno, Dik. Nek kepengin ngerti tresnaku marang sliramu. Aku kepengin ngerti, Kakang. Coba, Kakang. Oh. Iya. Coba dirasakno. Tak rasake ning jero atiku, Kakang. Manismu kanggo jiwa omong ya omong. Iki lho dipikir ngono. Lah kok aku kudu mikir kuwi? Biasane nek yamene ngene iki biasane nakokno ibuke ning ndi ngono. Wis, rada percaya ben tansaya mantep. Tak utarake kabeh Nduk ya. Lara pala kang iki mau atiku wis tak kandakno karo atimu. Aku kepengin ngerti jawabane atimu tur atiku ben iso tansaya bangga, ben tansaya ngrembaka. Angin lah dadi bambangan ya. Tansaya adem kaya dene kesiram banyu es ya, Wak ya. Semangat
kuwi nek wis kaya ngene iki kan wis percaya. Iya kakak aku percaya yen tresnamu ora bakal kok perang kanggo wadon liya mung cukup kanggo aku ya kakak. Ya cukup mung kanggo sliramu. Aku ora bakal tresnani karo wong wadon liya. Tenan lho ya. Bener. Inggih kakak ya. Kepiye? Aku kepengin kondo karo sampean lho ya. Kondo blakakno wae. Ora apa-apa to kakak. Ora apa-apa. Wong aku bojomu kok. Ngene ya kakak. Kepiye? Wadon wis urip omah-omah urip bebojoan lho kakak. Bener. Ning sedelok maneh, Gini ya? Pak dhewe bakal ngundhuh ing katresnan lho kakak. Sing mbok karepno iki ngapa to? Iki lho. Oh, wetengmu lesu. Tak lesu to kakak. Apa aku sing kurang tanggap ing sasmita ya? Sing mbok karepno wetengmu kok mbok los-los iki ana apa? Awak dhewe urip bebojoan. Heeh. Saben dina turu loro, turu awon. Bener. Saiki wetengku iki lho kakak. Gini ya, lah ya nek lesu kok tak jalakno mangan karo Mbak Yati. Aku ora lesu kok kakak. Wareg ngono to? Aku meteng kakak. Hah? Kowe meteng? Heeh. Mateni wong lho lagi suwenge kok wis meteng. Lho iki piye? Kakak aku iki bojomu suwe kok malah dadak sampean kono lagi suweni. Wah. Aku nyidam kakak. Mateni wong di Sunardi. Lakon kok kaya mengkene. Dadi kowe meteng. Iya kakak. Dikandani aku meteng kok sampean. Aku tak takon jawab kanthi jujur. Iya kakak bakal tak jawab kakak. Kowe ngandakno ning ngarepku nek kowe iki meteng. Nek apa kowe kok meteng? Lho. Jawab jujur, nek apa kowe kok meteng? Aku meteng mergo aku montok terus kakak. Lah iya aku mang ape nuruntek kok entukku gak enek. Mbok menawa entukku kelep ya. Kakak. Ana apa to? Aku nyidam kakak. Dadi kowe iki nyidam. Iya kakak. Oh, layak 3 dina kepungkur wingi. Tak pikir tak sawang kowe kok kaya iki rasa-rasa anggonmu mangan ngono lho. Kakak aku iki beda karo padatan aku ora doyan mangan. Jebul kowe meteng. Aku nyidam kakak. Oh, jebul nyidam. Iya. Nyidam ya. Ning aja neka-neka. Masak wong luru ndok roto ae nyidam minggu Maret. Kene lho manggone ning kene tutu ning kene kok kene sing wong samluke. Ora ketang kene tapi kan nyetrum. Ngono. Iki lho, manggone ning kene kakak. Ngono. Tak. Sik. Aduh, kupengku dicaket apa iki? Oh, dadi nyidam. Kakak Ya. aku nyidam. Aku nek ra mau turuti sok anakmu ngiler tenan iki kakak. Tansaya bombong atiku. Tansaya seneng nggonku. Krungu kabar sing kaya mengkene ya bojoku sing paling ayu dhewe, Bermani. Kakang Bermono sing bagus-bagus dhewe, sing ganteng dhewe. Masak nah. Aduh, mati aku. Senengane sampean ki lho ya. Aku seneng nek lagi digunggung mergo aku ngrasakno. Berarti aku anggonku omah-omah. Aku kok berarti. Angil ya dadi bambangan jebule ya. Aja berarti kakang. Termasuk aku ngomong pangile ngene ya. Ya. Nek kowe nyidam kondo blakakno wae apa sing mbok kepingin apa kowe nyidam pentol? Ora kakang. Apa kowe nyidam apa kowe Pentol sing akeh mine kuwi. Heeh. Blenger kakang. Ora kok mine bloko, ndoke ya dobel. Lho piye? Gak enak? Blenger kakang. Blenger? Blenger. Loh. Masa pentolku blenger ya? Sesuk tak ngete ben gak blenger ya. Heeh. Kandakno. Apa sing mbok karepno, apa sing mbok sejo? Sing mbok kepingine apa? Aku nyidam kepengin mangan. Mangan apa? Aduh tawangku satalane kakang. Piye? Kepengin mangan madu
tawon gong sak talane. Iya, Kakang. Sunardi. Kok kebangetan kowe to, ya ngerti nek tawon gong iki wis angel ya. Kakang nek roti turuti ben anake ngiler lho ya. Umpama gak tak turuti kepiye? Anakmu bisa ya tetep laire ngiler, Kakang. Wah, ya repot. Besok nek ngiler ya kaya suman iki. Manten aku. Aja. Ya bermani bojoku sing ayu dhewe. Rek kang piye aku wong lanang. Aku kudu tanggung jawab mergo kuwi kanggo si ponang jabang bayi. Bisa ya, Kakang. Kok nek ra keturutan tan mongko wong ngidam kuwi kudu dituruti. Nek ra dituruti bayine sok bakal ngiler. Tenan lho ya digoleki nganti eto lho ya. Aja bali-bali yen ora eto. Ngono. Iya, Kakang. Kanggo eman mencah. Aku tuh mangan lho, Kakang. Aku nak iki lho ya, roncalan terus iki lho ya. Aku nek gak entuk gak oleh muleh. Aja, kudu nganti sak entuke. Nek bojoku jenu ngene lho, Cah. Nek tak tinggal ning aku gak mulai kowe ngono nanti serabot tuwa. Rumangsane iki apa ta ya? Wis to, Kakang. Aku iki mung seneng mung tresno karo sampean kok, Kakang. Yen kaya mengkono diajeng. Kok malah sampean kaya janji to, Kakang? Ya wis. Tak turuti penjalukmu. Bakal aku lunga ning alas. Luru apa sing mbok karepe? Madu tawon gong sak talane, dina iki aku kudu entuk. Iya, Kakang. Ya. Yen kaya ngono, dadak kesuwen, aku tak luru madu tawon gong sak talane. Nek kaya ngono, Ning aku njaluk sangu dhisik. aku ora jejen kok, Kakang. Aku ora butuh sangu duit. Butuhku sangu nek canom sing arani sangune ketipak-ketipik. Kudune disangoni ngono. Sangu ketipak-ketipik. Oh, ketipak-ketipik raya sing enting karo ngene iki to, Kakang. Maksudnya cipika-cipiki, cium pipi kanan, cium pipi kiri. Ala yo, ngono lho, Kakang. Ngono. Bisa ta? Jajal. Aku sangone Dik ya. Ngono. Jaluk sangumu. Ben ayem nggonku mlaku nggone golek madu taun gong sak talan. Monggo gendang ento ya, Kakang. Nah, kaya mengkono. Alah, dibodoni nganggur. Kakang. Kenapa? Sing hati-hati ya, Kakang. Iya. Nanti goleki ya, Kakang. Santai, Dik. Ora suwe aku bakal entuk madu taun gong sak talan. Sing hati-hati ya, Kakang. Kowe uga sing hati-hati ya, Dik ya. Sing hati-hati. Iya. Mwah. Dadah. Dadah. Kakang. Udah, Dik. Iki lho ya. Seneng ati. Karo iki. Yen mongko bojomu bali, gawa tawon kuwi talani, tak tapangan soal aku ora ngiler. Lho, ya? Ngapa, Kakang? Lho. Kakang? Ngapa sampean kok bali meneh? Lho, kok malah seto, Kakang? Sampean mau ora ayo pamit wis budal to, Kakang. Lho kok malah dadi sampean bali meneh iki ngapa to, Kakang? Iki lho selak ngiler tenan aku, Kakang. Wah. Iya meteng neh iki lho. Lho piye to? Kok meteng neh, Kakang? Lho sampean ki ngomong piye to, Kakang? Setot diajeng. Ya lagi tumon iki ana gendruwo kok kalah lho. Sik. Gendruwo sapa to, Kakang? Kakang Anu. Permana. Anu. Yen kodhe iki aja kaya ngono to, Kakang. Ora. Yen ana gendruwo lho, Kakang. Ora karepku ki ngene. Jane aku iki mau karaya-raya kepengin ketemu kowe. Nanging yen mau aku wis ketemu kowe ya ora apa-apa. Neng. Iki piye? Lho iki piye apane to, Kakang? Kakang Permana aja bingung to, Kakang. Engkaro bojone kok bingung.
nek bingunge ngono ora. Iki nek ngundang piye? Karo bojone kok lali ngundange. Diajeng. Ngundange diajeng kok beda ya? Lah mau aku ngundange piye? Ya diajeng ning iki lho Kakang. Cengkok iki ora kaya ngono kuwi mau kok. Nek mau menawa jasman lah iki suman. Sampeyan ki lho Kakang kok seneng aja. Ora. Jane ki mang njaluk apa to karo aku? Ya lagi sedih lho wae sampeyan lali ngono ki jirene tresno lho Kakang. Aku iku mbuh. Janji tanggapan duwite wis entek iku lalinan diajeng. Lah kontek aku ora dibagi to Kakang. Ora. Ijeh, ora dadi boyo pangapa. Sing salah ki Narji. Lah kok Narji sing salah Kakang? Saben dina tawa dhuwit terus aku ya butuh. Piye? Ngene lho Kakang. Kowe mau njalukmu apa? Aku njaluk digoleki tawon gong satalane Kakang. Madu tawon gong sak talane. Kakang. Teges kowe iki nyidam. Aku nyidam, aku kepengin mangan madu tawon gong satalane. Yen ora dituruti mengko anake nek lair sok ngiler lho Kakang. Tan mongko tugasku mang aku ndemeni kowe. Hah? Lali. Apa to Kakang? Tanggung jawabku aku kudu nyenengi kowe. Neng nek kowe meteng iki terus piye jajan? Kakang. Oh, saben dina iki ya wis nyenengi aku, saben dina turu awor. Saben dina aku kuwi dirangkul terus, ya disayang terus. Apa ya kurang? Saiki ngene wae. Piye Kakang? Aku arep budal golek madu tawon gong sak talane. Neng, aku nduweni panjaluk karo kowe. Njaluk. Aku njaluk mangan. Njaluk mangan? Hah? Loh. Aku pengen mangan, aku pengen mbok ladeni. Engko bar maem aku tak terus budal. Ladeni mangan mam sedul kuwi to Kakang? Heeh. Hah? Gelem? Ya gelem to karo bojone to. Nek ngene ya ana kesempatan. Ayo. Ayo Kakang. Ayo Kakang. Sembrono. Kenapa? Macam-macam bojomu buat temen jantal wae. Maksudnya piye? Kenapa? Entane kowe wis lunga. Aku wis lunga. Iki sampean lunga. Lho, aku ora dikandani gelange. Ngomong. Wong bento. Jasman iku piye? Mulane kowe gelem pangan. Oh alah. Ngene iki ya gagal. Wah, Wis to Kakang. iku mau sapa? Aku dhewe ora ngerti kok. Alah. Jebul Tiono saiki melu ketoprak to. Ya wis, ayo. Ayo Kakang. Ayo.